Aku arep rabi wedi nak dipegat. Ora sah rabi. Wong arep rabi kok wedi lek dipegat. Makane yo nek kowe kena tak omongi mbuh kowe perawan mbuh kowe rondo. Nek kowe sik lagi sepacaran ngene iki sing tak omongne masa depan. Aja sing tak omongne gur icli kae, gur kelonan ning kamar piro, kelonan ning endi, ampre ben ra meteng piye. Aja gur kuwi sing tak pikirne iki jajal. Sing tak pikirne iki masa depan. Carane komitmen sing bener ki piye? Mas, aku besok mbok openi apa ora, Mas? Mas, kowe kerja ning ndi, Mas? Mas, ade sok mben duwe anak piro, Mas? Duwe anak 11 apa piye, Mas? Gawe grup bola. Iya toh? Mas, adewe sok mben anu aja sampai selingkuh padha selingkuhe ya, Mas. Kudu padha setiane ya, Mas. Sing diomongne masa depan. Sing mbok omongne gur kelonan. Ayo suwi-suwi ujung-ujunge pegatan. Bar ditumpaki gek bare wis maleh. Bare rabi 3 sasi terus budal ning pengadilan.